Saged boten? Nun sewu. Dalamnya pun jenengan. Mriki napa penting sari? Khas banget hawane Sleman. Nggih ngluput tok niku megawe. Kula mboten golek bathik. Derek jalan-jalan iki. Monggo, Pak. Saged boten? Nun sewu. Lipung, Bantul. Iya. Jalan-jalan iki. Mlaku-mlaku turut desa. Iya. Sora. Lho. Bekal nyambut gawe wis Ah, nggih. sadapan bener. Jangan apa mungkin apa nak apa jelas kan yo ora bener apa. Ah nggih. Suami dah Pak. Mboten napa. Srengenge sorene niku lho. Nggih. Aku jam 9 munggah Pak panas banget ya Pak ya iki. Napa? Napa jam 9 munggah panas banget ya. Jam 09.00 isuk. Ayo sama iso 10 Lah nek 09.00 bengi kan adem banget. Ayo aku itu ada banget kau mulai jangan iki kau tekan kau begini gua sekate. Pun, Pak, tak mlaku-mlaku riyin. Iya. Masya. Matur nuwun, Pak Sutarman. Sukses ya Pak ya. Nggih, amin. Ya. Monggo. Ya, oke.
Dalamnya pun jenengan. Kula kidul rika. Mriki napa penting sari? Nggih. Dukuh napa desa? Dukuh. Dukuh. Kelurahannya Bolarjo. Nah, ini jenengan ajeng tindak pundi? Nandok ing Saking kono. boten pilani. Beres-beres persiapan aja enten tamu. Sing Oh, setu. tamu sing nganggeni villa niku. Nggih. Nun. Pak. Nun sewu. Jarak damel video. Kahanan desa. Oh, monggo. Nun sewu nggih. Nggih. Kayak napa niki jenengan? Niki napa ten Resik-resik. nggih. Sing wedang atus. Oh nggih. Nun sewu nggih Pak nggih. Nggih. Kahanane penak mriki. Nggih, niku nderek parkir teng masjid. Oh, Sekeco ya, Pak. Nun. Pak. Nun sewu. Damel video oh, monggo. kahanan desa. Kayak damel apa jenengan? Nani niku. Kayak kegiatan nggih. Nani Buang sebel, Pak. Buang sebel. buang waktu. Baru pulang juga ini. Oh, lah ngaso teng pundi? Lidik. Teng Riku. Dari Lem- mana, Pak? kula. Nggih. Bantul, Pak. Pawon. Ya. Oh. Ketemunya teng kali nopo? Niku mengke tempurannya kali kuning. Oh, kali kuning. Iya, yang di kulon ae. Sik niki kulone pundi to? Iki, Bang. Oh, mriko nggih. Khas banget nggih hawane Sleman iki. Ya. Khas banget hawane Sleman. Ya, iya.
nggih adem. Wah, niku pundi-pundi ya, Pak? Kan kula mau adem ya. Adem. Pun tak derek lajengan den nggih, Pak. Oh nggih, monggo. Matur nuwun sewu niki lho, Pak. Siap-siap nggih. Niki wonten margi nggih, Pak? Wonten margi mriko. Mriko terus ngilen. Saged nggih? Saged. Oh, nggih. Ngetan buntu. Oh, ngetan buntu. Oh, nggih. Nuwun, Pak. Bu, derek langkung, Bu. Pak. Nun sewu, derek jalan-jalan iki.
Haris, Mas. Nggih. Anu map no. Map. Ora, gawe kahanan desa. Oh. Kahanan mawon. Monggo, monggo. Nun. Nun, Mbah. Mbah. Gak makan nih. Oh. Delek jalan-jalan iki. Pinten sapine? Setunggal. Jenengan Kulo Bantul. tidak Pengen jalan-jalan mawon. yang pinten. Pripun? Rencangipun sinten. Oh, mung piyambak kula. Pengen damel kahanan desa. Nate. Nggih, Angger monggo mawon. nggih. Lah niku pun mampir griku dereng. Napa niki? Jenengan Bantul sing pundi? Kula kasihan. Niki pundong. Sing pundi? Niki dalam niki. Nggih. Oh, pundong iki. Nek sik kakung lari kula mbagi. Oh. Nek pundong kan kidul, nek kula kan ler. Nggih. Monggo pinarak Nggih. apa mboten? Matur nuwun, tak lajengan mawon. Mangke kondur Nggih, mau ampil mobil mboten niti motor mawon. motor mau. Nggih, Cerak kok nggih. caket nggih. Paling nggih sak jam. Mangke terus nggih laporan napa jenengan nek tindak-tindak ngaten Oh, ndang nggih. Nggih kula piyambak meng seneng mawon. direkam. Nggih, niki. Niki jenengan tak rekam. Mboten napa-napa to, Mbak. Kula mboten iso basa iki. Nggih. Rekam. Lah sing diremeni niku basa asli. Nah nggih. Nggih, sing diremeni niku basa asline, Mbah. Lah kula niku wong biyen kok nggih. Lah napa malih tiyang biyen, piantun biyen. Nah nggih kula niku kelahiran tahun Jepang bubar kawan desa kalih. Oh, Jepang mah anu mriki nek bubar kawan desa gangsal. Kula 42 lahir. Oh nggih, berarti pas Jepang mriki. Nggih. Ya no nggih niku. Berarti jenengan yuswa 8 dasa, Kangkung. 8 dasa 3 no nggih. Nek ra mboten boleh desa kangkung nek mboten kleru. Nggih, nggih. Sekawan mboten. Lembah Kakung Tesi Sugeng. Rika le seda umur 7 desa gangsal tahun 2009. Oh 2009. Nggih. Pun suwe banget kayak pilar kula pun legend ku pun suwe ket lari-lari terus dereng do nikah napa nggih. Oh. Pun nikah tunggal. Berarti sabine jenengan niku sing sok nggih arena niku do nggih latihan nandur, Nggih. terus numpaki luku. Nggih. Nek wonten tamu-tamu wisata. Jakarta niku mangke mriki ngundang tukang megawe. Oh, nggih. Nek riyen ngriki sing nglampahke ning lare kula wegah kesel kok mbok ngaten. Oh, ngaten. Ngladeni kah cilik-cilik. Kedah sabar nggih. Nggih ngubengi sawah. Ora wae aku ngaten. Lu asmane jenengan Mbah sinten? Kula Mbah Setya Budiatmojo. Mbah Setyo Budiatmojo nggih. Kula Ipung, Mbah. Heh? Ipung nek kula. Kula niku sepuh sangat. Anu niku sih sehat sangat lho niku jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi enjing sonten pinaringono sehat Amin. panjang umur. Amin, amin. Tarakan ngoten. Amin. Dateng Amin. Gusti Allah kang Maha Ah, nggih leres Namung niku. ngoten niku kula penuhune mboten njaluk sugih, mboten njaluk napa-napa. Nggih, Pun sak cukupe mawon saged kula mboten kekurangan. nggih alhamdulillah. Wingi Mboten di sate.
Mboten. nggih ngluku tok niku megawe. Kula mboten golek bathi. Mangke nek sapi niku pun malah mboten kena nggo megawe sekula ijolke. Niki lanang apa wedok? Jaler. Jaler nggih. Nek tesih kena nggo megawe sing pados lembuke nggo megawe niku angel Angel saniki nggih. Angel. Nggih. Untuk apik ora kena nggo megawe jengke napa. Ah nggih. Untuk lemu gedene nek ra kena nggo megawe kula mboten gelem. Tadi saniki nggih sapi megawe pun arang banget to, Mbah. Nggih wong lek ngajari nggih angel kok nggih. Oh ngaten nggih. Mergo diajari nggih. Lek ngajari pirang-pirang dina kek sapi nek ora jalan mesti nggudak kok pripun. Oh. Nek ra napa ya nek ra biasane ambune ngoten mesti ngudhes sak kemenge. Nggih. Gampang angel mah kula meng seneng lek kena nggo megawe nek cara kula wong bebadan ngene kesugiane ndang mudak ngoten dijake wingi iki. Nggih nggih. Ning kula mboten wong karang ngladeni bocah megawe kula dhewe ra iso matur kok nggih. Nggih. Ombo mboten sabine? Nggih. Sabine ombo. Nggih cekapan. Niki nggih urusan dhewe rika nggih sabine. Nggih. Welok. Dadi mboten iso ewang-ewangan. Hei. Tapi nek ra kulinane diceraki nggih bekos ya, Mas. Oh ngaten. Nggih. Ora kenal sih nggih, Mbah. Pun, Mbah. Tak lajengaken matur nuwun. Nggih. Sehat-sehat nggih jenengan. Pun pangapunten nggih. Mboten napa-napa. Kula sing pangapunten yo ganggu jenengan. Dilenggahke tendah nggih. Alah ampun sekap. Kula mboten dedalem apik, Mas. Kula manik ngeten iki. Nggih mboten napa. Sing penting disyukuri wau jenengan. Ha nggih, pun ngeten niku soalé nek sire bangun kula nggih iso ning nek wong tuwa iki nek kepleset niku nyemelangi. Ah nggih leres. Nggih. Pun pareng-pareng. Entene. Nggih, nggih, pareng-pareng ren, Mbah. Kare Nggih. Pareng ren Mbah nggih. Assalamualaikum. ganggu kula nek sore niku pun mboten masak. Oh, nggih. Tak esuk Nggih, nggih. kira. Nggih piyambak tok tapi. Nggih piyambak tok. Kula yang kalih-kalih sing ngadeg niku. Oh, kali putrane nggih. Pun pareng-pareng, Mbah. Monggo. Teng masjid. Wonten masjid. Ayo sini lewat. Mau saya hello enggak? Halo. Halo. Ayo, pilih. Nggih, Tekan ngendi le sepedaan? atas. Kok enggak di kayu? Enggak. Lho piye? Jare sepedaan. Ayo. Arep ngomong apa?
Jadi langkung, Pak. Jadi jalan-jalan iki. Monggo, Pak.